Besok wae wis ana wahyaning mangsa kala kang teka aku bakal ngaturake. Oh, mengkono. Iya. Prasaja wae Durna bapakku kuwi nyemplung segara sapa sing njegurake. Aku njegur karepku dhewe kok nggak sababe apa. Amarga aku ditangisi randimu si Janaka dikira aku tega karo kowe. Janaka arep sudo slira aku ngelikake timbang kowe sing mati Janaka aku ling mati lak nututi kakangmu aku yo nyemplung iki mau. Janaka landhep dengkul pemikire. Wis aja dipenggalih. Ora tak penggalih wong kuwi bocah kok tak penggalih. Malah dina iki gandeng aku wis entuk gawe. Durna bapakku ayo kuwi tak gendong. Kowe tak gendong tak kanthi mentas menyang daratan. Ayo nggar ayo. Kyai Sena wis timbul. Padha raja Dimas. Jlitheng Kresna kakangku ya wis tak tampa. Pangabekti kula Kakang Mas Iya. Pangabekti kula Rama Werjaya. Bekti kula Atot iya. Kyai Werkudara wis mentas saka segara kok malah wis nganti lawan Bapa Durna digendong kaya ngono. Iya. Durna bapakku ketemu mati ana segara. Lamprong nuwun wonten dawuh besok meneh aja sendakpo lawan Durna bapakku kang kurang prayoga. Tata lair aku iki dicemplungake segara nanging sejatine aku dituduhake kanugrahan lawan Durna bapakku. Nyuwun pangapunten Kakang Mas, kowe kudu njaluk ngapura karo Durna bapakku. Rama penemban kula nyuwun pangapunten. Lah bisa meneh aja kaya ngono ya. Wong tuwa wis didangar kok didakwa sing ora-ora. Aku iki gak kapan ora tresno karo anak iki gak kapan. Ora coba sing salahke mesti nemu mulya. Nyuwun inggih. Ya kula nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Yang. Ya ora dadi ngomong wis Mas luput aku mari ngapura kawan kowe. Ya Werkudara. Jlitheng Kresna kakangku apa? Siap nyemplungnya segara ki sebabe apa? Kongkon Durna bapakku golek Tirta Pawitradi wis entuk gawe. Pangestune Jlitheng kakangku aku wis entuk gawe. Tirta Pawitradi wis ndak wengku. Pun kakang bakal nyuwun kahanane Tirta Pawitradi. Yen arep kepengin ngerti aja saiki. Ngentenono besok yen wis ana lelakon pakumpulan Pandhawa 7. Yen wis ana lakon pakumpulan Pandhawa 7 ing kono aku bakal medharake oleh-olehane nggonku meguru kelawan Durna bapakku. Nyata laruta saking dosa sang Kurutuwa ya mutusa sang Sri. Yen mengkono Dimas dina iki sadhe gak tak kanthi kundur menyang negara Ngamarta. Amarga kaya ngopo banget pengerantuning Bibi Kunti dalah Yayaji. Ora liwat ngestake dawuh Durna bapakku haye kuwi tak kanthi bali nyang Amarta dhisik. Gatotkaca nuwun wonten dawuh. Aja terangke pakunjarane Kang Wadaridana jebolon ngestake. Yai Prabu Duryudana nuwun kula Prabu. Wekdal menika Werkudara sampun wangsul dhateng Ngamarta. Wah, kados menapa bingahing manah Koko Prabu. Kula nderek mangayi bagya lajeng kados pun tiyang sadamel menapa mboten. Pangestune Yai Prabu saged angsal damel. Wah, syukur sekedhik jimurung Koko Prabu kula nderek mangayi bagya. Lajeng wekdal menika Yai Sena wonten pundi? Wangsul dhateng Ngamarta dalah Bapa Durna. Nanging ngaten kula badhe nderek mahargya dhateng Yai Werkudara. Monggo kula dherekaken.
Werkudara kok kandhek ana ing alun-alun. Aku durung ngaturake panarima kelawan Gusti. Lah karepmu aku bakal mbeksa tayungan pinangka panarima kelawan Gusti. Mangsa Bathara tak srampi ana pendopo Ngamarta, Yai.